Iki ngaji syariat plus ngaji wali. Nek maca Quran ra iso dadekno wali, piye cara bapak men? Ono wali, wong terkenal wali, pasu terkenal lho nek era. Bapak santai tak takoki. Pak, jiran rapati hormat. Iku apal Quran borong juz sak juz, wis dadi wali. Aku apal 30 juz mosok ora wali. Bapak kan tenang, Mas. Ono terkenal wali kan tenang. Pemene nak wonge, nak koyo mbek barwani kan hormat banget. Wae nek sing wah alasane. Ono wali di studio-studio, wali tenan ora jare bapak ora penting. Bapak santai. Jadi alasan dia tak apa le borong tu, nah dia ni wali-wali aku apal tahun puluh cik. Angan-angan kok penak maksudnya, penak ada standar, apa? Standarisasi. Pemana Quran rong ayat ni untuk wagi, ya, tambah untuk aradul hayati dunia, untuk mataut dunia, angangkat. Ini biasa mulang ikhlas ketemu wong sing tolong ayatnya untuk mataul hayati dunia, malah pede. Huru kakak metu iya apa ya huru ya balik deh apa ya apa ya huru kakak huru yang magrur ya ya tak itu aja huru kakak Datang. Ben. Alhamdulillah ana dalil mutung apa? Lega ya Mas, nek mutung kan lega. Lega ya menurutku itu kanca bodoni nelpon ra ngangkat tuh puas apa? Puas. Ya dalil mutung. Wah, ngapal hadis arba'in nawawi sing nomor 42 iki lho. Aku seneng hadis sing terakhir. Apa terakhir innaka ma da'awtani wa rajau tani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Aku wingi umrah anggere haji Mas. Tak waca arep Ka'bah hadis sing gampang-gampang ini. Allah ngendikan ya Bani Adam ya Ibnu Adam pokoke bangsa iki ya Ibnu Adam. Innaka ma da'awtani kuwi selagine cek donga mbek aku wa rajau tani cek arep-arep rahmatku. Ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Seraimu sekarang cek gue mending ngurep agama, cek ngurep bos tak karep-karepmu aku yoran aku golek urep tapi pangeran ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali tetep tak sempurna gak penting gue rai-rai gue serap penting ribet sempurna oh ngapalo hadis sing gampang-gampang apa innaka ma da'autani warojautani ghafartulaka ala makana minka wala ubali. Wala ubali pangeran ra terus mempertimbangkan, tapi cah iki ra ikhlas. Gak dibeni. Tapi aja terus dadi wali nyelip gak ngangkat. Nah bab iku pangeran tetep selektif malah. Calon wali kok mikir titik, sak titik ra gelem nak 5 titik gelem mergo luwih prospek ora iku. Gak ngangkat. Verifikasi partai langsung gak mlebu malah. Bredel awal, awal ilmu. Ilmu tak boleh risau. Tak angkat. Wali ilmu itu muajinnya tenanan, top tenanan. Tak usah tarjeh deh. Saudara ni makhluk tetap makhluk. Ya, jadi tanah zulat penting ya. Jadi nak oleh dibahasakno, pangeran iku yo ngevaluasi apa yang sudah pernah dilakukan. Termasuk nuruti mukjizat-mukjizat yang nabi-nabi dhisik ternyata gak ngefek dadi entuk hidayah. Lah iku terus ning kanjeng Nabi diterapno ngene lho, pengalaman iku dadi pangeran. Tak turuti ora dadi iman, melane ora usah dituruti. Saiki kowe nabi paling tak sayang wis sah tak gawani ilmu rupane Quran. Ya terus mukjizate nabi ya ilmiah Quran iku. Terus iku sing iso nglakoni madin. Mergo terus diterangno wajib akli, mukhal akli, jaiz akli. Mati tapi mau satu sektor ya jajal madin nggak mesti wajib pertama terang no sifat wajib bahasa Jawa nggak mau kok gak wajib bagus oh bahasa Jawa kalau semua ya oke kape madin no? Sifat wajib apa sifat wajib sifat mukhal langsung baru aja mukhal bos suwir amulangi mesti modelnya SKI tenan terus di kantor toh ya. Metai tok yo. Iya, modele guru nak ketua mau metai tok yo. Wes dolem-dolem ngono.
sifat wajib, sifat mohal, daif. Eh wajib Allah piro? Siapa? Lu tenang tau orang. Lah ya dijajal lu ben ketok. Siapa ya? Wujud. Eh betul. Ya lu. Gue hati wajib wujud piro. Ilmu. Tuh. Ah, tapi nak mukal mesti rapal ke? Mesti rapal. Ayo mukal apal ya. Oh mesti mikir nak mukal. Mergo golek wali ane. Gak ada guru tak tahu koi. Lah nak mukal kok rapal? Lah yo ora kan ra terjadi kok ojo apal. Jae sapa ya? Jae sa. Ayo kowe sing wajib iso. Jai si Allah lu si mikir pek lu si lu tapi si mikir terus wajibin Nabi sidik anak itu mau kali si apal berarti kitbun ya anak kitman balada ya si apa jai si ya mikir nawas ke depan. Lah iku sing mulangi iku mah terus disangoni agama iki ra disangoni mukjizat sing spektakuler disangoni mukjizat ilmu. Mukjizat ilmu apa Mas? Wajib akal. Ya mau misalnya ngene lho ya. Alam raya iki kadung maujudat. Napa kadung? Maujudat. Kan enggak mungkin khalaqa hadzal maujudat adamun atau ma'dumun. Maksud sesuatu yang enggak ada kemudian sebagai pencipta yang ada. Ana akhirnya diperkenalkan sifat pertama iku wujud. Mergo awalu hadil maujudat tetap kudu ana wujud. Lah wujud sing hakiki diarani wajibul wujud. Yaiku Allah Subhanahu kaya apa aku? Ora usah rofir on tenggelam ning laut, ora usah nggawa tongkat. Nabine ora usah nggawa tongkat, kiyaine ora usah nggawa tongkat. Acara tongkat itu tukune Sunan Kudus 10.000 iku cukup ora usah sing keramat-keramatan. Kalau wingi tuku sak-sak Mas. Gua nunjukno nek ora perlu keramat-keramatan. Tapi bukan nak tahu aku terus keramat juara roh. Ben kita arah keramat tu sak-sak masa aku. Karena tolong pulau lima ping. Tak sak ni bagus. Tapi jempol. Karena senjek tu ada guna guna. Berkasih Abdul Qadir itu tiga iya bang. Dua tu fahah tu bang. Di situ kalau saya Abdul Qadir langsung apa? Wangi. Sekal ngene-ngene kilat. Berarti kan karena senjek. Aku yakin tongkatnya Nabi Musa ya kayu biasa. Lah senjek Nabi. Dajjal iku tak sileh no kowe. Gak ngefek blas to. Lah kan karek sing nyekel. Ya tak balene tanah sulat. Awas kena salah paham. Dados kula niku nak maca Quran kudune nggih bener Imam Sawi. Tetep kita nganggo ilmu kalam, nak wa la yahtaju ilan nasri wala ilal istinsar. Wala yahtaju wa ilal istiqrat. Tetep kita nganggo ilmu kalam Mas ning ati lho. Allah itu tidak butuh pertolongan, tidak butuh utang. Tapi Allah motivasi psikologi manusia yang suka jadi aktor. Terus istilahnya, kamu penolong hadadin. Iya, kamu penolong hadadin. Kan bombong. Dibombong. Mulanya istilahnya wong ansor, ansor woh. Penolong-penolong Allah. Kan keren, no? Wah, semangat. Kalau ini ansorul jalalain. Wah. Padahal jalalainnya amit, amit. Papa, marem lho Mas. Rombongane ngaji jalan lho. Ono sing goso, ono sing go jimbro, ono sing wah masyaallah. Bakat pas kowe. Padahal ngerti ngajine awan, iso bersubuh teko yo wae. Durunge subuh wae. Oh, nganggur nganti ngono yo yo. Nggih dari pertarungan masalah. Ya dadi kula suwun nak maos Quran niku ngangge teori napa? Tanazzul. Sama dulu mengikuti sob, misalnya dengan ayat apa? Mangdal lagi, yukridu. Terus pentingnya terang no. Wahada mintana zulatil maula. Pokoknya beliau diulang-ulang berkali-kali. Setiap ada yang seperti itu sebut wahada mintana zulatil maula. Ya kan, enggak mungkin kan? Allah butuh utang, enggak mungkin. Butuh pertolongan juga enggak mungkin. Itu kan sama seperti Allah ngerti kelakuan lewat Rokib Atib kan enggak mungkin. Tanpa Rokib Atib pun kan sudah. Tapi ada te wong roh itu nantuk laporan. Terus Allah nganggo istilah kiromang kadibin ya'lamuna ma taf'alun. Sajane biwari kulli dzalik tanpa itu semua Allah wis pirsa.
Tapi kan macam mana sing lapor. Gusti ini kelakuannya sing aus jalanan ngeten lho. Eh mlane bareng diitung, tapi ngaji bak 3 jam dekne marunge mok 30 menit. Ya sik ape. Eh sik makfuy. Jebur. Mohon kula terusno. Dadi famatuni nudur mirip napa? Wa ma mana ana andur sila bil ayati illa angkadzaba bihal awal. Famatuni mongko ora manfaati tanpa utrise manfaati fi apa anduduru pira-pira peringatan. Jam'u nadhirin ten nudur jama'e nadhir. Di makna mungkir. Ayil umur utrise pira-pira perkara al mungkira tukang ngekei wedi utawa ngekei peringatan aku maring kubar. Wa ma tema iku lan nafi krana nafi dadi famatuhni mongko ora nyemugihno apa anu itu. Aur istifham to krana istifham lingkari ka ingkari berarti maknane fama mongko te apa iku tuhni. Wa ya alasani iku maf'ulur maf'ul muqaddamun kang gedhi. Dadi fama mongko apa tuhni anu itu. Dadi intine apa sih yang efek pada mereka? Tapi maknane juga nafi, paham ya? Istifham koyo maknane nafi, nafi ge maknane. Ya misalnya semua nabi-nabi dulu tak kasih mukjizat. Apa sih efek dari mukjizat itu? Ndak ngefek kan mereka tetap kafir kan? Jadi istifham yo gimana nafi, yang nafi ya. Lah iku sing dadekno Allah hubungane mbek Kanjeng Nabi ora nganggo mukjizat yang sejenis itu. Mergo pengalamane Allah dadi pangeran mukjizat jenis iku tetep pamatunin nudur ngono. Lah iku yo tanazzulat. Artinya Allah yang evaluasi. Paham ya? Ya tapi ya bener kowe ya. Umpama agama iku ora ono pidato ya sepi ya. Tapi umpama ono ya tutup, misale ngono tok ya tutup ora ono madin. Ya tutup tenan ora ana wajib akli mukhal akli. Lek ora ini Tuhan ibadah. Sedakon ning Tuhan swarga piye? Ngono-ngono tok masuk agama kok urusan rai. Sedakoh rai, sedakoh rai. Wamana adekne maca man ro'ani wa man ro'a man ro'ani. Harus tak kabeh. Lho nak madin jelas lho. Gurune iku Mas yo ning omah melarat. Pas ning sawah mulai. Damuk bojone tetep mulang. Sing diulang tentang Allah lho ya. Yakin tak dongakno donya akhirat. Sing diulang tentang Allah, wajib akli tentang Allah. Mohal akli yo tentang. Sementara ke pidato tentang kamu. Yo raimu. Yo langit mbek bumi. Cara sampean ketemu pangeran, hada ya takallamu fiha wa yamtaquni wa. Wa hada ya takallamu bi nafsi. Wali nafsi, wali qaddi nafsi entek. Oh lumayan kalau mulang tafsir seneng. Paling enggak aku di waktu nak ketemu pangeran. Kene dunya apa? Mucal Quran kalamuka. Keren waktu ketemu pangeran. Coba bakas apa hal itu? Sing kula bakas itu kalamuka. Keren. Gua boten nate ngijazi hadis-hadis sing wau lho. Potensi hadun nafsi. Boten nate kok ngira terus biasa ae. Wis makome ngono ae pancen. Jajal Mas Guru Madin jentok tenan. Gurune melarat ya tetep Madin mlaku. Melarat diamu ibune. Ya tetemu lah. Ning kantor ya neng-nengan kabeh. Ya padha ra cocok. Kene ku ya mlaku, Mas. Kan ra ono sing cocok, antara ni ketua ambek anak buah. Wong kere ku kan sumbu pendek. Kan sering uring-uringan. Ya ngono ku tetep mlaku. Kemarin ketenan kapur yang putung-putung ini. Ya Allah. Tapi sing diterangno sifat wajibe Kanjeng Nabi. Nabi kudu sidik. Ora oleh nabi kok bodoh ini. Ora kok ngene-ngene iki. Contone awake model. Mulane ana kiai bodoh ini. Sing wajib bener nabi, nek kiai ora wajib lho. Mergo sidik ku sifat wajibe nabi, ora sifat wajibe kiai. Ya bener. Malah kiai ya bodoh ini sidik-sidik ora sifat wajib. Bar. Bodoh ini sing mokal nabi tok. Nak kiai ora mo. Mergo mau kurang mau lho. Kurang servis lagi nih. Nak mulang tok dindi. Tugale khotib ning desa ya. Kan gak ono servis. Maksudnya ngamuk tok dindi ya. Nah ini kota tertib kan, kan bisa roh jelas jadi tertib tertata ya kan disiap no, kan bisa roh disiap no, ini desa rugi no disiap no, tak kecekel ya
tengah-tengah khutbah ada cah cilik rame, banyak orang tua gak bisa didik anaknya. Enggak ndelok ngarepe kok ana wong tuwek turu, wis tuwa ora mikir akhirat. Aduh. Wes anteme sak kecekel ya. Tuwa. Lah kula akrab lho khotib-khotib, mau piye kok iso ngamuk mau apa? Ya ngene pangeran yo ora apa-apa ge Mansur, hebat ya pangeran ngene ku yo ora. Ora. Ya mar kok innakum lan tablu durri fatadurruni walan tablu nafi fatan. Kulo nu pengagum arepe nawe ya. Jadi kula umroh ya nggih dalu ngarepe turu maca arepe nawe. Ning arepe Ka'bah. Tapi kula kan apal Mas, dadi arepe Ka'bah wis maca hadis sing gampang wis pokoke ghafartu laka la makana minka wala ubali. Maca sing ngono-ngono iku wis sing apa? Mantep tuh aku dispura pangeran wala ubali. Sing sampe pangeran ngendikan la ubala kok dunu buka ananas sama cuma stafar tani wafartu lakal yang terakhir malah umpomo dosamu iku ngebeki bumi cuma laki tani la tusriku bi saya la ate itu ka bikuro biha maf birotan anus moco bikiro biha ada yang fusayu bikuro biha maf kue dosam lebek bumi pas suana aku kue gak sirik belas gak sirik gak diwakna duwe ya ego nak wong esta menuhankan selain Allah kita era mungkin tapi menganggap duit sefungsi dengan nah itu nah itu masalah nah Nabi tahu duka tak isa abdud dinar tak isa abdud dirham termasuk abdud zaujah jadi termasuk perkucingan itu ya apa oke kok jomlete pepe saya ini macan aku ya disek macan saya ini dati itu lah kena apa ya mergo rapi iki ngake Abdul Zaja atau Abdul Dirham apa apa Abdun kabeh Abdul Abdul paling keren ana sing Abdul ngaco ana sing Abdul kepingine prakteke Abdul Dirham Abdul Dinar. Lha iku diancam aroe tamanit takhudha ilaha huwa. Wong kok penggaweane mengerakno hawa nafsu. Aroe tamanit takhudha ilaha huwa. Diulang beberapa kali ning ayat. Mentuhankan yang diingin ngeri. Mulane kula niku seneng nglakoni barang sing kula ora seneng. Dadi ana wali iku modele nak ape ngamal, Mas. Dekne seneng ora sida. Uga alamate ngamal apik sing dekne uga ora seneng. Ya kok ngaji jalalen gak paham kan gak seneng tetap ngaji top apa? Aku ketemu kowe ora seneng tapi tetap ngaji lah iku top. Dadi iku ha kowe kowe kok MC-ne muni brewok ngene iki. Kan kowe ora seneng. Iku cara awak top. Mergo gak sesuai nafsu. Ya jatah entuk kok kan kowe seneng kan wong liya top. Kayane muni apa tuh? aduh soalnya top eling-eling tanah julat jadi famatuhni nuduru terus dinggo alasan Allah ini bahasa tanah julat dinggo alasan Allah boten damel mukjizat sing dikarepno mereka iya mau kados apa? Sayir lana jibala makkah apa? Dahaban terus awyakuna laka betu menzubuna autarko sesama saat terus ini maling ngeri ya fatu fajirul anharo hilalaha tafsir itu kabeh gak dituruti mergo wau pengalamane Allah nggih mukjizat yang sejenis iku fama tuhnin to istilah apa wa ma mana ana andur sila bil ayati illa an kadzdzaba bil awwal dene terusane cara Jawa kan terus gunane apa mat nak jejak rekame ngono terus gunane apa tak gawe tenanan ya ngene iku wae wis ketak akeh Quran sing iki mukjizat ilmiah iku mau ana wajib akli muhal akli jaiz terus diulang noneng madin-madin Allah gawe murah mergo agama nak larang iku wong rawani beragama mergo kuatir larang iki jenenge amtas alhum ajron fahum mim makhramim mutqal ane gawe agama iki sak murah-murah murah dan penak dan mutu ya nggih contoh gampang misalnya kok kula ngaji rebo ana sowanan mesti sing wani sowan sing iso salam templek sing ngrasa kanca ngrasa ruwet tapi nak rasa sowan jelas wajib wis gak penting lawan Gus Wara ora penting aku kowe ora penting penting ridane pangeran titik sing paling penting ridane
Mereka ada sekali ana sowanan sing sing ngrasa akrab, ngrasa salam tempel ruwet. Mungkin biasa seneng pangeran kon seneng duwe nek ora billah. Pemenang seneng derajat semalah nek ora billah wis pokoke ngaji golek ridane apa wis bar wis. Aman. Lanang tenan wis Abdullah mulai cilik jenenge Abdullah tuwa-tuwa malah Abdudir kan. Pemenang Abdul Mar'ah aduh. Ujah-ujah kucing ngapain iya mas jadi ini kucing sukrabi bisa macan iki kucing pirang persen ini kucing ini. Biasanya pirang persen songkong wong rabi mes sangam prosong ya orang mana kita jadi macan kucing ngapain ini kucing oh pokok di buci Bebe. Iso dadi macan. Gak iso dhewe. Gak iso. Gak ceritae lho, gimana to ana wong metu ibu june terus wanti Dina Umar. Ceritaku mboten kan bogawane tareh karo tengarang ngayal-ngayal ya ora. Pokoke critaku terkenal ana wong men diapuk ibu jote. Lapor Saidina. Wah, gede matur bareng tengahan swano duwer. Duwer. Terus pamit badhe wangsul. Lho napa kok? Lorong matur kok. Sampun. Lho sik le, urung matur kok sampun. Akhirnya cerita kula niku badhe matur bojur kula niku ngoten jebule jenengan nggih ngalah tadi rek matur sampun lho lorong matur kok sampun umpan sampun nah ya stop tenan dar ngene iki nak sugih di tukang kayu permanen gue jagani nak Yesus, lego ya butuh gue pengalaman fama tuh nih. Sipet pangeran, eling. Semulanya uang parak pangeran gue nak iso liwat Quran, gue kersane parak sing tetep nganggu ide nih penge. Dekat bapak lah mas, kiai kok tenanan bentuk nih kiai. Mereka maksudnya gue tenanan ngamale wae, nak cara dewe bangun sing tenanan ikhlasnya ya. Ngamali biasa, ngaji ya, biar rileks, sentenanan apa? Ikhlasnya lah narju illallah, apa lah narju? Kudunya segini, buat tenan rai-rai ini, kaya buat didik, entah no hikam khatam, tetep roh warung kopi mampir, mampir. Kok misalnya orang warung kopi, lihat aneh berdua. Iya. Ya, cocok. Melana ini gue pembanding, oh. Yo tanek ning kono tapi tanek jalale. Terus tanek ini jalale poko dalek apa? Poko dalek wa aksara min dalek. Pama tuhnin. Lah mulane saiki ngene Muhammad fatawalla andum. Oh coba urusi lah ya. Marai penak ya Mas. Kowe ora tak tenanan ben nak wis fatawalla andum cara-cara. Ben. Lebar koyo bener. Cara terjemahane Jawa. Barno. Ya apa? Lah kowe mesti rumah tak tenanan barno ra wis. Lah kaya ngene iki wis rai-rai ngene iki rak muni loyal be aku. Jajal beda pilihan pilpres ya tetep. Wah, semua Mas. Jajal aku milih A, kowe di milih B. Aku nak ngaji anut Gus, Pak, tapi nak babiku. Aku ra rai-rai ngene iki loyale ku sepira, ngelak tetep. Lah mulane bener pangeran sing ada di kiai fatawala ben apa? Sak bola-bola ben fatwala anu cara terjemahane we barno penak lho asline ngandani pangeran ngandani kita sebagai kiai ku penak yo ge Mansur ya ngadepi wong ben apa kowe bar ngandani bar iku ben iku fatwala apa anu dewe maksudi fatwala mongko mengosiro anu sang kufaru Quraisy terus dewe maksudi lha piye huwa te dawu fatwala anu ku faidatuma iku faidah perkara koblawe kang sedurunge fatwala Watamalan dadi sempurna bi kelawan iki apa alkalamu kalam. Berhubung dikandani ra mendo, nak ngono ya ben. Ya ya kan famatuhnin nuzur. Berhubung dikandani ra mendo, nak ngono ya ben.
berhubung kon loyal nganti pilpres kira-kira ora nurut nak ngono ya. Ben bedalah pilihane mbek kiyaine, sementing ora gawe huru hara. Ora mungkin rai-rai ngene kan di orderan dhewe terus duwe dil-dil-dil. Nggih to Ki Mansur, nek anut aku kan anak buah, mereka kan pemain-pemain yang kawasan masing-masing. Aktor. Ngene sing order kan wis akeh Mas Rai. Nah, aku sekian pengalaman di Fatawala. Buen, terjemahnya apa? Buen. Kan sebenarnya manam jalan kan, buen. Dari anam sebenarnya, iya kan makna buen. Ayo makna murati Fatawala anu apa? Buen. Jatek no. Sebagian fa'a arit anu no. Nah, ispenal ya Mansur. Allah ku persona, wong ngandani ra nurut ku akibatnya mutung. Lu mutung ya disahno mbek pangeran. Kurang apa nih pangeran nabi aneh? Kedak wana suwira kasil rak mutung ini di sana be pangeran. Ya rabo apa jong fatawala. Aduh buen, apa? Oh apa abe aneh pangeran? Mutung itu kayak iya, istiqomah itu kayak iya, sabar itu kayak iya. Cuma engkau pangeran tapi sing wali sing sabar jong yo, sing mutung ya cukup tak maklumi ya sok kono tok makom memiku. Ya lah ya makom mutung itu dimaklumi, nak makom sabar itu wali. Mangkel mas mutung yo penting, ben lego. Iya. Mutung penting loh ya, nak lagi kok aku hati. Kok ini Mas, kok di konco akrab terus kecewa, terus gak WA-an, gak telepon-teleponan buang ke. Oh, nelpon aku rata angkat tuh bagane ra kare. Anggep wae ngakoni fatawala. Aduh. Lega loh Mas mutung iku. Lega. Ngundang nah orang dhisik mau sidik, ngono lega. Ya ya. Dari ngundang, maju boleh sidik. Terus ngundang ini aku ragel, mutung, lego nih, siapa? Tapi ngundang aku rawali. Yang wali, yang sah? Wong aku dakwah aku lila. Jadi sidik aja ya podok. Wani ngomong itu. Kali ngakam ini. Hebat-hebat pangeran. Mulane kula nek maca Quran sering nangis. Pangeran si apike. Dadi mutung iki dikeki. Piye-piye mangkel ketemu wong sing lagi ra seneng mangkel ten. Bodone yo mangkel. Nek dikeki hak fatawala wis mutung. Kok nek pas kowe wis lerae eling men. Piye-piye kumate Kanjeng Nabi kabeh musibah kok nduk kodare. Allah, wis wis makom wis wakul amrim mustaqil terus balik neh. Wah top. Iki ngaji syariat plus ngaji wali. Nek maca Quran ra iso dadekno wali, piye cara bapak Mas? Ana wali, wong terkenal wali, pas terkenal lho nek era. Bapak santet tak takoki, Pak, jenengan rapati hormat. Iku apal Quran borong juz sak juz, wis dadi wali. Aku apal 30 juz mosok ora wali. Bapak kan tenang, Mas. Ana terkenal wali kan tenang. Pemenan nak wonge, aku yo mbek barwani kan hormat banget. Wae nek sing wae alasane. Ono wali di studio-studio, wali tenan ora jare bapak ora penting. Bapak santai. Alasan dia tak apa le borong tu, ada ni wali-wali aku apal tolong bulut. Kenakan kok penak maksudnya? Penak no standar, apa? Standarisasi. Komana Quran rong ayat itu untuk wagi, ya, tambah untuk aradul hayati dunia, untuk mataut dunia, angkat. Ini biasa mulang ikhlas ketemu wong sing tolong ayatnya untuk mataul hayati dunia, malah pede. Metu ya. Apa ya? Benar. Lucet. Ya. Baleri, baleri. Oi. Oi, urul enggak? Ya, berarti magrur. Ya, ya, santai. Oi, do jauh kok urul enggak? Datang-datang ben alhamdulillah ono dalil mutung apa lego ya Mas nek mutung kan lego lego ya Mas itu kanca bodoh ini nelpon ra ngangkat tuh puas apa puas ya dalil mutung Allah kari macam Quran al-jami' napa tobar ya ono dalile mutung ya ono sing ono dalile perkucingan Mas Abdul Jawa-Jawa orang ada dalilnya gimana? Quran tetap konsisten Ar-Rijalu Qawwamuna
terus wali rijali alaihinna darja. Gak malumi iku nak perkucingan juga gak. Tapi fakta ya. Wah, repot. Fakta walaanhum. Iku faidatuma qoblah wa tamma bihil. Jelas ya kesimpulannya nak berhubung ora famatuhunin. Lah opo mbok tresno cara Jawa niki mbok. Lah opo mbok tresno wong famatuhunin. Kandhane ya ora mendo. Terus fakta wala. Tapi tak balennya iki neng makom minimalis apa makom? Jadi aku tetap istiqomah ala dakwah atau laban dari dakwah, yaitu makom sing luwih dhuwur. Yaitu daftar wali ini apa? Dua faidah tuma faidah perkara qabla kang sirungi ikilah dakwah watam ala dari sempurna bikulan ika wa al-kalamu kalam. Ya mayat udha'i ila syai'in uku. Yang dalam dinani undang-undang sopa adha'i, wa isrofil. Nah, jika kuna maknanya ini yuk. Wa nasibu ya mati sing nasabna lafad ya maiku yakrujun, lafad yakrujun, ba'du sa'usai iku. Ana mas yakhrujun iki absaruhum yakhrujuna minal ajdas. Dadi cara Imam Suyuti yaumane kene idhorof amile ku yakhrujun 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 yauma yatut ila syai'in mangke terus sakit.